waktu anji lagune cinta tak terpisahkan. Tekku iki aja ngetelanan mergo tekku saking di kentongan. Sing tak jaluk ora mung pacaran, tapi ayo rabi sing tenanan. Kuwi rabi. Jangan menikah dengan orang yang kurus, tapi menikahlah dengan orang yang gemuk. Kenapa? Karena orang kurus hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah memperhatikan perasaan. Soro bahasa teng Yogyo, setu legi, setengah tua lemu ginuk-ginuk. Wong niku ciri-cirine kena penyakit diabetes niku cetok. Ora iso ngajak niku tok asine. Yo lah tenang ta. Kopi sing apik niku kopi pahit. Kopi susu niku mboten apik. Soale kopi ning ngajak melek, susune ngajak turu. Badan saya seperti Rambo, hatiku Romeo. Body boleh atletis, hati Teletubbies. Kemoga Mbah Yai panjang umur nggih. Wong sadonya mati Mbah Yai urip dhewe. Ela wong sak busur kon dhisik dhewe Mbah Mudin. Mangkat bar pengajian. Piye macamat. Steko keri ra nyumbang. Sing bungkus apa? Mungkin Mudin mati bungkus dhewe. Kulo niku bangsa-bangsa minuman kemasan ora ngombe, soft drink, soft tech. Aku tanpamu seperti juga kucing tanpa karet ambia. Aja, lalin dunia aku suka menangan pak. Gawe omah, dice. Hello, tuku mobil, dice. Mangkat kaji, dice. Ngerabeki anak, dice. Tuku HP, dice. Mati, matamu. Aku bedake polisi iki Bimas, opo Intel. Orang sana delok seragami. Iso dititeni songko watu Lah Intel watu diempet deh. Lah Bimas tapi lah polisi gawene ndul pinggir dalan tok hati-hati matine tabrak truk. Pak tentara ayo foto-foto meneh. Gak mati. Abene cross moto-moto. Aku ki ndelok kuwi iPhone apa cross, ora perlu ndelok mereke didelok saka flash-e. Lah iPhone ki flash-e wo padang, lah ngono ki mau ha. Kaya anake ketua panitiane, ayo dieja T E L U R dibaca ndok. Lho, malah angine buanter dancok dadi ngeleh aku, Mbah. Sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. He, Fatayat, pilih nyogok apa disogok? Untung lurae nganggo baju NO. Wah, tak dungake mlebu surga. Bajune. Mila bapak ibu mijen yang jenengan pengen sehat terus gampang. Lho kok edan piye to? Ojo kakean pikiran kok edano goblok. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit mbak-mbak mijen saiki taline kotang petel dicemiteni. Kan kurus tapi goblok men tukang sana itu. Cek. Jangan menikah dengan orang yang kurus, tapi menikahlah dengan orang yang gemuk. Kenapa? Karena orang kurus hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah memperhatikan perasaan. Sing lemu tepuk tangan. Jadi mbak ini tuh buatan lemu. Mau ngatengin kaya pahala bulan Ramadan. Nopo niku berlipat-lipat. Soro bahasa teng Yogyo, setu legi, setengah tua lemu ginuk-ginuk. Dan kula yakin niki mesti mejane kali kursi ini sponsor. Soale ana tulisane iki lho. www.kitchenset.depokbaru.com. Alah. Kabeh barang kok silian to panitia. Kursine milih, mejane milih, sound systeme milih, cangkeme kiai yo milih.
Buktinya ada tulisannya, meja dan kursi boleh dibawa pulang oleh kiai. Saya pernah ditanya sama beberapa dokter, Gus, jenengan nikula awan bengi sok sore ngaji ratau leren, dopingin nopo, obatin nopo, vitaminin nopo, suplemenin nopo. Kula niku ora tau ngombe obat, wong kula ora doyan obat, kula niku ora tau ngombe vitamin. Vitamin kula niku namung banyu degan kalih kopi pahit tanpa gula. Kopi pahit tanpa gula. Mana mung ngaten iki tok. Degan niki detox untuk membersihkan racun, kopi tanpa gula niki untuk melindungi jantung. Milokan kata saat niki kiai niku penyakitnya jantung, stroke, diabetes. Wong niku ciri-cirine kena penyakit diabetes niku cetok. Reso ngacem niku tok asine. Yo ra tenang ta. Mila kula ngombe degan, ra tau nganggo gula, ngombe kopi ra tau nganggo gula. Kopi sing apik niku kopi pahit. Kopi susu niku mboten apik. Soalnya kopi ini ngajak melek, susune ngajak turu. Rahasiane napa? Rahasiane mung siji, sing penting atine seneng. Nggih napa mboten? Soalnya nopo, kadang-kadang penyakit itu berangkat dari batin, kakean mikir. Mila jenengan pirsani wong edan pinggir dalan niku malah ra tau lara. Lha mantu lho. Wong edan niku ra tau lara, kudanan irung-irunge yo ora pilek. Turu ning pinggir dalan ora kemulan yo ora tau masuk angin. Pertanyaannya, kenapa orang gila itu tidak pernah sakit? Mergo wong edan ora duwe pikiran. Mila bapak ibu mijen yang jenengan pengen sehat terus gampang. Lho kok edan piye to? Aja kakean pikiran kok edan no, goblok. Sing lemu lho jawab edan. Fataya kok lemu ning kaya ngono. Wis lemu rondo. Maka lanjenengan persani, banyak orang sakit gara-gara beban pikiran. Kula lak sering matur ngeten, jangan pernah mikir sesuatu melebihi batas kemampuan kita. Toh Al-Quran mengatakan la yukalifullahu nafsan illa usaha. Allah niku mboten bakal menehi beban melebihi batas kemampuan kita. Allah menehi ujian soalnya Allah niku menyertakan kunci jawaban bersamanya. Allah menehi musibah soalnya person jenengan niku tiang sabar. Mila begitu bojo kula divonis penyakit sing rada medeni, bojo kula nangis, kula parani. Apa meneh mung kaya ngono wong nyawa wae titipan. Mila nyuwun sewu enteng, kaya kula niku ngalor ngidul, awake lara mumet dan sebagainya. Kulo tetep mangkat ngaji selama cangkem kulo jek iso ngomong. Terpaksa wingi kulo mandek 10 dino mergo bojo kulo lara. Lah kulo tinggal secara psikis tidak menguntungkan untuk istri saya. Senajan to rai kulo kaya preman, kan ati kulo. Badan saya seperti Rambo, atiku Romeo. Body boleh atletis, hati Teletubbies. Makanya nyuwun sewu. Kunci ini lah jenengan takon kali kula, napa kok ora tau ngombe obat, ora tau ngombe vitamin, tapi awak kula sehat terus, pengajian awan isuk bengi tetap sehat. Soale ati kula senang. Semeleh mawon. Mila Mbah Mun niku ta ing ngendikan. Almarhum almaghfurlah Mbah Maimun Zubair. Beliau mengatakan apa? Wong sing apik niku posisi duwe duit karo posisi ran duwe duit podo. Duwe duit yora bungah-bungah banget, orang duwe duit ra susah-susah banget. Kau bayi, kau Mbah Yai panjang umur, gak? Yeah. Wong santunya mati, Mbah Yai urip dhewe. Tapi nyuwun saya kula takon kali bojo kula, tak celuk, beb. Kira-kira uripe awake dhewe iki mbiyen jaman susah ra duwe apa-apa karo sakniki dititipi titik-titik karo Gusti Allah, kuwi ana bedane apa ora? Jawab bojo kula jawab, ora ana bedane.
Soalnya kula kelingan pesene Mbah Maimun niku. Wong sing apik niku duwe karo ora duwe posisine padha. Sing duwe ora kena sombong, sing ora duwe ora kena susah. Maka disifati wong duwe niku kudu duwe sifat zuhud, wong kere niku kudu duwe sifat wira. Zuhud niku napa? Oleh duwe tapi ora kena seneng. Ada orang mengatakan zuhud niku napa? Tarkud dunya li ajil akhirah. Ninggal dunya ngoyak akhirat. Lah kula yo ora setuju. Mila teng masjid teng langgar, ning ndur iki ana wong to iki. Walah. Tak cuwil-cilik kimcil-kimcil. Neng masjid niku Pak Kiai, ana pujian sing kula ora seneng. Nika lho, rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Sapa sing kandha rugi dunya ora bakal ora dadi apa-apa? Ya rugi ya. Lawamu belas ra duwe bondo dunya, mana mungkin bisa membuat pengajian, goblok, goblok. Niku pujiane kula ganti ra seneng kula. Mujian yang masjid tak malah ngajak kere. Rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat. Bahasan anak era kuat bayar SPP, ngemis ngalor ngidul. Sapa sing kandha ora dadi apa-apa? Wong dungane jelas kok Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing apik niku lan ning donyane apik, slamet, akhirate slamet, didohke saka geni neraka. Syarate didohke saka geni neraka niku donyane apik, akhirate apik. Lamun akhirate apik, donyane elek, ya nyuwun sewu. Perjuangan pasti tidak maksimal. Mila jenengan niki jarang kula aturke. Jenengan mang pirsani mang eling-eling. Surga niku syarate napa? Husnul khotimah. Husnul khatimah niku syaratnya napa? Istiqomah. Istiqomah niku syaratnya napa? Perjuangan lancar. Perjuangan lancar niku syaratnya napa? Ekonomi mapan. Ekonomi mapan niku syaratnya napa? Duwe penghasilan. Mila wong urip niku kudu duwe penghasilan supaya uripe mapan. Lah wis mapan insyaallah perjuangane lancar. Lah perjuangane lancar insyaallah uripe istiqomah. Lah istiqomah matine husnul khatimah. Lah husnul khatimah jannah. Urutane lak ngoten niku. Saniki kaya kula ekonomi ra mapan, pengajian saking Yogja ngenteni dipethuk karo wong Demak. Arep methuk jam pira niku ning Yogja? Mila kula diparingi Gusti Allah kudu mapan supaya kula iso tuku mobil, pengajian rang repot ke panitia. Kula mangkat ngaji sangu kula kathah. Engko disangoni panitia ya kula tampa, ora disangoni tak laporke polisi ngono kuwi. Los ra rewel cangkeme wae. Nah, maka nanti kita akan melihat bagaimana pola hidupnya Kanjeng Nabi ngoten. Awake dhewe niki apa ya? Pak, please pujian niku aja dienggo meneh lah. Beb, piye to kaya pujiane komplit iki? Sing gaweane pujian cangkeme sapa iki? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ngoten iki to? Bare. Akhir-akhir ini ngelak banget. Rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal ciloko. Ya tetep ciloko kok rugi dunya kok piye? Lah piye kok rugi dunya ora dadi apa-apa? Ana pengajian ditarik ini ngomai, ayo urunan, kula ora duwe apa-apa. Ya merugike kok. Nggih napa mboten? Tapi gini wong sing sing paling ciloko meneh wong sugih tapi ora duweni sifat zuhud. Wong kere sombong niku ciloko, wong sugih ora zuhud niku ya ciloko. Niku aku apa lah panitiane marang gonku sungkem-sungkem karo aku ya tak weneng. Lah ora tak weneng. Halah bajingan, bajingan. Mbok ora usah gaya. Wong bondo kuwi mung titipan. Mila kula sering matur. Napa? Kula sering matur napa? Yen wis mati bondo ra melu. Melu mboten? Mboten. Buktine napa? Bakul helm. Senajan to helme oke lak mati ndase yo ora nganggo helm.
Orang orang mati dah saya helman orang. Yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu wis ana sing nemu sing nemu sapa Mbah Mudin endi Mbah Mudine sing ngendi Mbah Mudin jan Mbah Mudin iki rupane kaya bandoso iki Mbah Mudin sawo. Kulo kan takoni Gus, siapakah kiai yang paling anda idolakan? Kulo jawab Mbah Mudin. Mbah Mudin ku wong paling ikhlas sak donya. Jam piro ana wong mati mesti ditandangi. Ngene apa mboten? Ora ana Mbah Mudin dipandangi. Mbah ana wong mati, wani piro? Ora ana. Lha wong sakmene kulo yakin sing mlebu surga dhisik dhewe Mbah Mudin. Mangkat bar pengajian. Awake dhewe iki lak karo Mudin nyak-nyake. Iki ya Mudin iki. Oh, Pak Camat. Camat. Ya terus takon bareng. Ya sehat lah ngaji ning kene kok ora sehat kepiye, Mas Camat. Teko keri lah nyumbang. Camate lho wemu. Sugeng dalu Pak Camat. Awake dhewe lak karo Mudin iki sia-sia. Ngerti? Landuhe mantu polisi e buanggane ra umum. Mantumu sapa polisi ini? Landuhe mantu Mudin. Mantumu sapa? Mudin. Menghina. Polisi niku penting, Mudin ra kalah penting. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Ae kula cinta lah karo Mbah Mudin niku. Bilang niku wau. Jangan mengatakan rugi donya ora dadi apa-apa. Kula niki ngeten, Pak. Gadah pengalaman. 10 tahun yang lalu kula ngaji teng Gunung Kidul. Daerah Saptosari. Kula rung duwe mobil dipethok karo panitia. Perjalanan dari Saptosari ke rumah saya waktu itu 3 jam. Dadi nyuwun sewu. Bar ngasar nika, kok bar ngasar? Bar dhuwur niku wis mangkat methuk kula ngaji. Perjalanan ke rumah 3 jam, balik ke lokasi pengajian 3 jam. Pengajian jam 9, rampung jam 11. Balik ke meneh tekan ngomah kula jam 2 isuk. Panitia ini balik tekan ngomah kono jam 6 isuk. Apa yang repot ini lho? Mila kok sing kondor rugi donya ora dadi apa-apa ki matamu mau ngawur wae. Lah wong sampeyan kabar rugi donya sing ngamplopi aku sapa? Rungokno. Mulai gue kalung kaya sapi bisa Mila dipun ngendikaken wala tangsa nasibah kaminat dunia ojo lalai ke dunyamu. Dan konsep keseimbangan niku diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Maka dikatakan hiduplah untuk duniamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya, bekerjalah untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati keesokan harinya. Lagu-lagu duet seolah-olah awal dia ini kurang selawase. Ben apa? Uripe mapan, ben perjuangannya lancar, ono pengajian nyumbang. Mila kula dongake, muga-muga lan jenengan sugih dadi wong sugih sing afiah. Lanjut dengan kere, muga-muga kere sing afiah. Bondo sugih afiah niku napa? Bondone ana manfaate. Kere afiah, kere diwenehi sifat sabar. Sugih tapi bondone ra manfaat niku mboten afiah tapi musibah. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Ya. Ya kanggo kopiah. Biasane jilbabe putih biasane. Mila lanjelingan bondone afiah ngerti ya jeng maulid nabi urunan urunannya apa? Werna telu mangkana lahu ilmun sing duwe ilmu faliata sodak bi ilmihi sedekah kelawan ilmu ni mulang walangkana lahu malun sing duwe bondo faliata sodak bi malihi sedekah kelawan bondo ni nyumbang wamangkana lahu kuwaton sing duwe tenaga faliata sodak bi kuwatihi sedekah kelawan tenaga ni rewang
Jadi pilihane lah ono pengajian apa meneh maulid niku namung telu. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor papat. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Ana ngendi Kang? Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, tekone telat. Oh, Pak Camat. Los rewel. Noh. Panitiane? Panitiane pemuda kabeh to. Sing tuwa dongake wae. Atu ora gelem nyumbang ya dongake muga-muga husnul khatimah ngono. Mila bocah-bocah nom-nom iki santai wae le. Kok kowe gelem gawe pengajian ngoten iki? Adik. Bangga. Karena dikatakan Pak Ambune wong goreng bebek ya. Nggih. Lah wong ya aku iki poso rong buka ya malah ambune bebek. Nyekso. Oh, enak. Aku ora iso mampir kan, soalnya tasik mangajene pengen pindho meneh. Bungkus wae. Salu ala Nabi Muhammad. Dadi nyuwunmu, dadi wong sugih kudu zuhud, dadi wong kere kudu wira. Zuhud niku napa? Oleh duwe tapi ra kena seneng. Mila kula kelingan iki. Niki. Kula pengajian teng pondok rutinan Sabtu Legi malam Minggu Paing nika. Lah kula napa tamu teng pondok niku namung dina Setu Legi pas pengajian rutin teng pondok. Lah satu saat kula ngaturi Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Kula ngaturi Abah Lutfi. Kula silih kula nggawa petuk Abah Lutfi teng Pekalongan nggawa mobil Alphard. Delalah sedereke Abah Lutfi teng Jakarta niku sedo. Dadi Abah Rasido rawuh, Abah tindak Jakarta. Begitu kondur sing jemput sampai weleri nyuwun sewu, mobilnya ditabrak opong. Mobil kula remuk. Remuk padahal Alphard jaman sakmono tahun 2014 napa 2015 kula lan mobil remuk ditelepon kali supir Abah nyuwun sewu mobilnya ditabrak tiang sing nabrak sinten pendeta estu pendeta nih mobil Alphard ditabrak karo Avanza podo karo iPhone diping karo cross. Jan ambune iki lho ya Allah. Ana jarak ya ini. Ana wong luwe rong poso malah ambune wulun. Ya menggoda ta kandane. Kok enak men ta. Akhire kula kandha. Terus piye? Ah, niki mobile parah. Go mulih ning Yogya. Pendetane takoni, karepe kepiye? Akhire pendetane mara teng pondok. Mobile niku nyuwun sewu separo remuk. Separo remuk. Akhire kula yo ora ngerti. Wong soalé kula duwe prinsip kok. Bondo niku manggone ning tangan aja ning ati. Padha kula teng Klaten. Nembe anyare duwe mobil, lampu merah mobil kula ditabrak nyuwun sewu kali bis, sumber memolo. Sumber kencana kok memolo. Tenang, dia remuk. Padahal kula bar pengajian. Wong ngaji nyuwun sewu ndu bondo niku oleh duwe tapi ra kena seneng. Remuk mobil kula. Kula arep nesu, ora pantes. Bar ngaji oleh duwe ra kena seneng ya mosok aku nesu. Kula mung batin dancuk. Ning batin lho nggih, batin. Batin ya ing batin. Lho, lah ora tak cetake jangkemmu ra krungu aku pengmu kok ya. Ah, padha niki. Weleri Alphard remuk. Kula ora nesu, kula ora ngapa, soalnya ngapa, niku sanes mobil kula. Mobile jamaah kula. Akhire pendetane mara teng pondok niku. Lah kula kekancan kali pendetane kula ampun biasa, wong tangga kula niku tiyang Katolik kabeh, Rama macam-macam kata.
Sowan kula pendeta nih, Pak Kiai badhe matur. Napa Pak Pendeta? Minta maaf wingi sopir kula nabrak mobilin jenengan. Terus katakan saiki kersane pripun? Kula lak kon ganti kabeh kula ora duwe duit. Aku lo kondo ketok rupamu kayak kotak infak aku ngono ta. Lah terus kersane pripun? Niki kula mung duwe-duwit 10 juta. 10 juta tok nggih. Saniki mangrungokke kula tak telepon dealere, lak rusak kaya ngene kira-kira entek pira. Kula telponke dealer enteke lebih dari 100 juta. Niki pendetane mung duwe-duwit 10 juta. Mpun estu jenengan duwe-duwit niki tok. Nggih. Nggih pun kula tampi. Saya tidak mau dadi wong Islam ketok nyelak utis di hadapan umat lain. Wis. Nggih pun kula tampi. Wonge mulih sing duwe mobil telepon kula. Gus, napa Kang? Santai mawon. Lah pripun? Mobile tasih asuransi. Yes, ngono. Untung matane untung piye kok. Akhire sing 10 juta kula sumbangke panti asuhan, wong mobile wis entuk asuransi. Bati matamu, bati. Acer-acer. Artinya apa? Gini gua sih dimaksud oleh dua rekena seneng. Lagu ni banci aku yono. Wong aku duwe banci patang ngantos kok nek yo. Apa aku ono? Lah banci lagune cinta tak terpisahkan. Tekku iki hajane telanan. Merko tekku sagede kentongan. Sing tak jaluk ora mung pacaran tapi ayo rabi sing tenanan kuwi rabi jenenge sayang jenenge cinta kon rabi ra gelem tuman hati-hati cawe do lanang iki codot tak kandhane aku yo ngopo monggo Pak Camat dijuk teko keri Pak Camat dijanjen monggo Pak Camat. Salah set ini bro, apa orang lebih manis? Nanti gue ya manis jani. Kulon itu buatan ngombe manis belas. Kulon itu bongso-bongso minuman kemasan orang ngombe soft drink, soft pack. Kulon Wangsuli, syaratnya dadi wong apik miturut Mbah Mun wong apa duwe-duwit karo ora duwe-duwit padha. Ono. Duwe-duwit sedekah, ora duwe-duwit tetep sedekah. Ora duwe-duwit kok sedekah. Heeh, nganggo napa? Tabassamuka fi waji akhika sedekah. Dadi lak wong kene lagi ora duwe-duwit, senyume malah ombo-ombo. Apa meneh wong wedok ngguyu ning ngarepe sing lanang kuwi pahalane padha karo munggah haji pisan. Wis lemu ketemu bojone. Guyu le pindo. Haji pindo. Apa meneh guyu ping 50. Mak lampir ta kan. Lah, supaya awake dhewe iso seimbang, dadi wong sugih orang gaya, dadi wong kere orang susah. Sing mok contoh sapa? Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi niko tau sugih yo tau kere. Ngono. Lan duit-duit gayane petentang-petentengnya tuh. Gayane dolan ning mall. Wah, ngemol dhisik andak edian. Wah, omongane dhuwur, kesenggol titik piro cangkem regane tak tuku ning kene. Lah ngomong ki rasa dhuwur-dhuwur le, lak cangkemmu kedhuwuran iso kesampluk pesawat. Lah wis ra duwe-duit. Alah, raine kaya kotak infak. Ngalor ngidul mlaku aku tanpamu seperti juga kucing tanpa karet ambia nggih duwe-duwit karo ora duwe-duwit padha kula santai mawon arep pengajian rutinan yang pondok rong duwe-duwit biasa duwe-duwit nggih biasa kula wingi ulang tahun pondok Pak Ganjar teko Deddy Corbuzier teko kula ngundang artis-artis Bagindas ben sing paling laris Idul Adha bagi Bagindas. Segido Jogja Hip Hop Foundation Pak Menteri teko biasa-biasa mawon. Mila awakmu santai
Kowe pengajian mung setahun pisan ning pondok kuwi lomben bulan, ora ana panitiane. Kabeh jamaah mangan, ora ana kotak infak. Sudah 7 tahun. Santai, kowe kudu percaya karo pangeranmu. Malah ngah-ngih. Malah anu WA aku lho, nyuwun sewu nggih Gus, mengke amplop piye nganggo BBJS. Ya Allah. Amplop iki kok BBJS iki lho. Aku ora mau amplopi ra apa-apa. Kowe gawe surat SKTM, ha to? Surat keterangan tanda miskin. Njaluk Pak Camat. Pak Camat isone mung tanda tangan mergo yo ora nyumbang ngono kuwi tandane. Camate mbatin iki yaine asu. Kursi lo yo, ya Allah jangan. Delalak lah saya ngundang panitia kere itu ya, no masalah. Kira aku jumpa lek piye lo bro. Saya ngono kayak ganjel, eh? Ya Allah. Jadi so tadi berita nasional lo. Diberitakan dari Demak ada kayak viral geblak. Ya Allah. Wis mejone silian, kursine silian, ora nyira rupamu, Bro. Ajur, ajur. Tapi santai wae. Miturut Kanjeng Nabi wong sugih karo wong kere niku mlebu surga dhisik pundi? Wong kere. Mila Kanjeng Nabi dawuh amaroni robbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk mencintai orang miskin. Sing kudu dicedhake niku wong kere ra wong sugih. Ning lak ning mijen kuwale ana wong sugih ra tau ngibadah, ana wong kere ngibadah. Niku biasane sing disubya-subya wong sugih senajan to ra tau ngibadah. Apa ora? Ayo, saiki ana undangan bareng jame padha, dinane padha, tanggale padha. Siji sing ngundang wong sugih, siji sing ngundang wong kere. Sing mok tekani sing sugih napa sing kere? Kere. Padahal Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, madhawuh karo awake dhewe supaya seneng karo wong kere. Mila kula ngaji wong sugih karo wong kere, kula luwih seneng ngaji karo wong kere. Wong sugih niku lak ngaji ora khusu. Ndase ora gatel dikukuri mergo jame anyar. Pengajian jilbabe diselake mergo kalunge anyar. Delala ana wong mijen duwe mas manggone ning cangkem. Sepanjang pengajian merenges terus menuntune ketok. Melok ngaji karo wong kere iki, wah kepenak. Lungguhe khusuk tangane dikempit. Minimal ngene iki. Ngopo wong kere lagi ngaji tangane dikempit? Khawatir gelang karete ketok. Pengajian wong semuge iki dandane 2 jam. Muslimate fatayate sing lemu lah. Arep ketemu aku jam 5 wis dandan nak kandane. Raine dempul wedak FIFA nomor 4. Alise kerok buntut kala jengking. Alah-alah. Sandale jinjit ngarep. Oto jase ijo sing pake ya ijo ngono. Lah ketemu kiai dandane ayune kaya ngono. Lah ning omah ketemu bojone ya Allah. Daster tuwa bolong-bolong, ambune sambel terasi, boyoke bekas kerokan, tali kotange petel siji bisa. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit mbak-mbak mijen saiki, taline kotang petel dicemiteni. Ayo. Wong sugih karo wong kere niku nyuwun sewu lak ning donya menangan wong sugih. Aja, lak ning donya kok sugih menangan, Pak. Gawe omah dhisik. Ya toh? Tuku mobil dhisik, mangkat kaji dhisik, ngerabeki anak dhisik, tuku HP dhisik, mati matamu. Pak wong kere donya kalahan, Pak. Tenan. Gawe omah keri, tuku kendaraan keri, mangkat kaji keri, mantu keri. Golek mantu sing ora payu-payu kaya banser sing ora brabi kuwi baru dipek. Tuku HP ora mung keri ngenteni second hand nak kandhane.
wis cross secondan ngono. Yo maklum mongko ora milih ora duwe dhuwit tok yo. Tentara lah gajinya titik. Saya lucu niku teng Yogja, Koramil ngundang istighosah. Kiai ini kon mujahadah. Wow, begitu mujahadah kiai ini gini, Ya Kodim. Koramile protes, Pak Kiai ini sing mengadakan Koramil, mboten Kodim. Akhir kiai ini Ya Koramil. Kok ana polisi barang kok. Mesti Bimas kan. Ketok, kula niku bedake polisi iki Bimas apa intel, ora usah ndelok seragami. Iso dititeni saka watuke. Lah intel watuke diempet lek. Lah Bimas. Kaya ana polisi gelem mangkat ngaji, punya potensi sesuk mati nih pas pengajian. Amin. Tapi lah polisi gawane ndul pinggir dalan tok ati-ati matine tabrak truk. Betul matamu betul. Seso ning akhirat sing menangan wong sugih napa wong kere? Kere. Mlebune surga wong sugih karo wong kere niku dhisik pundi? Kere kaceke 500 taun. Tadi saya colong sugih sing ora gelem nyumbang ning kene iki mau ta? Sing pengajian iki ora nyumbang, antri mlebu surga sing kere ketua panitiane. Wah, wow, wis seneng-seneng ning surga. Tenang. Wis seneng-seneng kae wis udat-udut ngopang ngopi ya ta odas adus kromas krames. Sing sugih ngantri. Tapi ingat dawuhe Kanjeng Nabi, wong kere niku duwe hak prerogatif. Napa hae ngajak wong sugih mlebu surga. Wong sugih sing kados napa? Wong sugih sing gelem mulyake wong kere. Lah ana pengajian ya metu duwite. Begitu ana sing nyumbang, sing kere ngerti, jenengan napa kok ngantri? Kula ngantri mlebu surga. Monggo kula kancane kula dherekke. Niku lho wong sugih sing gelem nyenengke wong kere. Ana pengajian gelem metu duwite. Tapi lho wong pelit anti mlebu surga nyuwun sewu. Sambat karo sing kere. Mbok aku diajak, dijawab karo sing kere. Matamu. Lho wae. Kelas ra rewel. Mila Kanjeng Nabi donga sing paling sering diwaca niku napa? Ayo diterokke. Mangamalke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni miskinan wahsurni ma'al masakin. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan ndadekke kula wong kere. Jenengan ra usah ndonga niku. Wong urung ndonga mawon pon kere. Deloken ketua panitiane. Melas santai wae, Bro. Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere soalé napa? Kanjeng Nabi tahu sugih. Buktine napa? Kanjeng Nabi ngrabi Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Saunta regane 20 juta. Ping 20 berarti mas kawine Kanjeng Nabi piro le? 400 juta. Sugih. Mula saiki ana wong kandha, kita harus sama persis dengan Kanjeng Nabi. Lah kudu padha persis karo Kanjeng Nabi, banser jomblo ora iso rabi sak modare. Soale ra duwe dhuwit 400 juta. Merongos kowe. Dadak ana sing kandha, harus sama dengan Kanjeng Nabi. Apapun yang Rasulullah lakukan, kita harus sama persis. Ya sak modare. Kula mbiyen ngrabi bojo kula mas kawine napa 20 ekor tengu. Sangkem elang dong. Sing sugih gelem nyenengke wong kere, sing kere ndongake sing sugih. Wong sugih niku pinter golek duit, tapi dongane ora mandi. Beda karo wong kere, dongane mandi tapi ra iso golek duit. Mila kerene awet. Ana sing protes kali kula. Lah wong kere dongane mandi, ngopo ora iso ndongake awake dhewe? Ora iso.
padha karo ula. Ula niku duwe upas. Upase ula niku mandine nggih nyembur liyane. Mila ana ula mati keseleken upase dhewe. Lha tenan, ana ula nyembur pitik bus pitike mati, nyembur wedhus bus wedhuse mati, nyembur wong mijen kaget mati. Mila nyuwun sewu, uripe wong sugih niku mulya mergo iso mulyake wong kere. Uripe wong kere niku mulya mergo ndongake wong sugih. Niku sing jenenge wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ana pengajian nyumbang, he wong sugih rungokno kupingmu sengit aku. Ayo takon, wong sugih karo wong kere niku kendel pundi? Kere. Wong sugih niku jireh, Pak. Wong sugih jam loro bengi omahe didodok. Ora bakal wani mbuka, dikira maling. Wong kere urung didodok wis mbuka dhewe. Soale ora ana kancine. Wong sugih niku nyuwun sewu. Jireh, penakut. Buktine apa? Omahe dipageri dhuwur-dhuwur. Nggih napa mboten? Lawang kere, omahe ora bakal dipageri. Sing dipageri apa? Nggih mangane kurang kok mageri. Lawang kere iki biasane ya pageri mung apa godhong apa ke? Peluntas apa-apa? Waribang. Ya contone omahe ketua panitiane iki. Serapopo. Mlebumu surga dhisik dhewe. Tak dongaku iki mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian ya. Di bar pengajian. Kula wangsuli amaroni Robbi an uhibbal masakin. Mila nyuwun sewu, napa sing kedanjengan contoh Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ya tau sugih ya tau kere. Zaman Kanjeng Nabi sugih wonge loman, zaman Kanjeng Nabi kere wonge ya ora susah. Awane contoh hadis niki niki nyuwun sewu masyhur ni. Aku lan adek. Njomblang tak ajar kursi. Kalau sampai njomblang meneh awas. Aku ki ngadek men iso nyawang rupane Pak Camat. Allah dolanan HP. Malah chatting karo bojone kiai ini kentir. Ya. Ya Pak Camat. Wis ra nyumbang tekone telat. Ora-ora Pak Samat. Ajur-ajur. Langsung Samate ngomong karo ketua panitiane, sesuk rasa diundang meneh. Ora dirungokke karo ketua panitiane, ora nyumbang kok ngatur-ngatur. Pak tentara ayo foto-foto meneh. Kawati. Abene keras mau tamoto. Aku ki ndelok kuwi iPhone apa cross, ora perlu ndelok mereknya, didelok saka flashe. Lah iPhone ki flashe wah padang, lak ngono ki mau ha. Pet. Ambiar, ambiar. Kanjeng Nabi salat Allahu Akbar. Setiap kali pergerakan sholatnya Kanjeng Nabi dari satu rukun ke rukun yang lain ada suara gemuruh. Niki supaya sing dadi pejabat rungokno tenang. Niki Kanjeng Nabi posisinya dadi presiden. Allahu Akbar, kruwel. Allahu Akbar, kruwel. Rampung sholat, takoni karo sahabat. Kanjeng Nabi, selama tadi kami sholat di belakangmu ada suara gemuruh dari badanmu. Suara apakah gerangan? Dijawab karo Kanjeng Nabi, maafi muskilah, ora ana masalah apa-apa. Ora apa-apa. Wah nyuwun sewu doyak karo sahabat. Tidak Rasulullah, kami semua yang berada di belakangmu mendengar suara-suara aneh. Jubah dibuka, ternyata apa yang terjadi? Ada satu kain yang diikatkan di badannya Kanjeng Nabi. Di dalam kain itu ana watune, ana krikile. Saya kambune ndok goreng iki. Ndak lagi. Aku apa lo? Aku biasa masake santri yo. Mau bebek saiki ndok. Ya Allah. Kaya anake ketua panitiane. Ayo dieja T E L U R dibaca ndok.
loh malah anginnya buantar dancok dari ngeleng aku mbah di lo menang gue pakai gitu loh mbah. Sing lemu bungkus kono. Gue lak ngayal malah tak bungkus dhewe gimana. Akhirnya apa? Kanjeng Nabi cerita. Kanjeng Nabi, apa yang kamu lakukan? Maksud jenengan apa? Sudah 3 hari 3 malam saya tidak makan. Presiden lho, Pak. Akhirnya para sahabat nangis. Kanjeng Nabi, kenapa engkau tidak memerintahkan kepada kami untuk cari makanan? Napa jawab Kanjeng Nabi? Saya tidak mau merepotkan rakyat jajan. Presiden kaya Kanjeng Nabi ora dahar telung dino niku biasa. Beda ning Jawa Tengah, nyalon DPR malah nyuap rakyate 20.000 dicekel KPK. Ya pake ilmu kuwi kok. Aku isin aku krungu kabar nih ditangkap KPK 80 kerdus amplop 20.000 80 kerdus aku isine mboten niku Pak lonte binaan kula teng Sarkem sing paling murah niku 200.000 sak jam lonte sak jam 200.000 suarane rakyat 5 tahun 20.000 berarti suarane rakyat kalah larang karo suara lonte. Hidup lontai aku yang ngono kok. Milo kok wargane Pak Camat pilihan lurah nuku suarane rakyat 20.000 berarti menghina rakyat. Nggih napa mboten? Nggih. Mesti ngendikake ar-rasi wal murtasi finnar sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. He, Fatayat, pilih nyogok apa disogok? Senang oh, Kanjeng Nabi niku presiden mohon mboten kuat dahar sabar saat niki untuk mendapatkan jabatan nyuap rakyat 20.000 dicekel karo KPK naudzubillahi min dzalik ono Pak Camat jelas saiki Pak Camat ra duwe-duwit ora nyumbang ora apa-apa sing penting ora korupsi ono lurah apa ora iki. Lurahe rong kenal kan tau. Lurahe langsung waduh ngono. Oh, untung lurahe nganggo baju NO. Wah, tak dungake mlebu surga. Bajune.